Saiki dadi dalang kondang gamelane anyar. Sip saliman sik. Peter. Apik pertama apik. Betul. Lanjut sing apik terus pokoke. Ora apik lak teke gulumu. Iya. Kowe golek men to. Iki pes cedak calon marotua. Hei. Enggak boleh gitu. K. Karakternya hebat. Saliman sik apik tenan ya. Kudu apik terus lho ya. Kudu apik terus. Sodok glosor. Tangkis. Bagus bocahe. Aduh, apik pinter saliman neh. Waduh, pinter no kowe. Terus bar B? Aneh. Akan tetapi pernah mencintai seorang wanita, seorang presiden tapi ra kelakon. Apik niki Mas padha ae. Apik. Apik iki Mas. Apik mangklekmu kowe. Ya aja nesu to Mas. Kok iso ora kelakon lho. Tapi sing R apik. R kudu apik lho iki. Nggih. Apa R iki? Rajin ibadah. Amin. Aglar ning paseban jaba Bendara bengkang samudra Obra posananing wadya Todinding praprawira Argyana Pati Sudira Argyana Pati Sudira todhem kang sami sumewa ing Utlatala ya Paman Harya Sengkuning kang sampun medal saking kedaton negaring Amarta kados pundi pawan kados pundi paran pawartane ingkang rinumpaka mapan wonten ing negaring Amarta paman kula kang putra Satya Banjar Junut mundur sasana cumadhong dawuh maman kula satriya tirta tinalang pun karta marma cumadhong dawuh paman Ratu Sindhu kula pun Jaya Jatara ugi nyadhong dawuh Surtayu nyadhong dawuh satriya pedhanyangan ugi nyadhong dawuh paman ya para Kurawa kabeh wae aja padha saur manuk dina iki kaping pisan ngrungokno gatekno kang sarta nglakonana duk kepungkur Pati Sengkuni mbudidaya kang sarta ngrekadaya murih ringkiying para Pandhawa
Kanthi cara Pati Sengkuni mbayar preman-preman bayaran. Takon gawe rusuh, takon gawe gendro para kawula cilik ingkang mapan ana ing negara Ngamarta. Tinemune jebul budidayane Pati Sengkuni gagar wigar ambabar wirang ketitik konangan dening peranakan Pandhawa si Antarja kelawan si Gatotkaca. Tinemune jebul para Pandhawa kuwi ora kena dicara kasar. Wekasan pamanmu mati Harya Sengkuni ngreka daya ngrangkul wong kang dipercaya karo para Pandhawa ing pamrih supaya Pandhawa ringkih kang dadi kekuatane. Kanthi srana aku sambat marang Ratu Mandura Prabu Baladewa kinen ngampil wujude jimat jambus kalimasada ana ngarsane Ratu Ngamarta Prabu Puntadewa. Kamangka Dursasana, kamangka kabar wis sumebar pawarta wis warata. Kalamun dina sak mengko negara Ngastina ketaman pagebluk mayangkara larang sandang lawan pangan. Ning sejatine kabeh mau mung akal julike Pati Sengkuni. Sejatine negara Ngastina dina iki ora nedeng ketaman pagebluk mayangkara. Nanging kabeh kuwi mung kinarya alasan supaya jimat jamus Kalimasada diregem dening para Kurawa. Lamun jimat jamus Kalimasada wis kasembadan rinegem dening para Kurawa, iki mesti cetha ngegla kang tanpa warana. Pandhawa bakale ilang sing dari kekuatane. Merga jimat jamus Kalimasada mono piyandele para Pandhawa. Kenang apa kok aku ndadak nabok nyilih tangan nyeraya Prabu Baladewa karena Prabu Baladewa kuwi salah sawijine kadange Pandhawa sing paling ditresnani kang kadange para Pandhawa kang dipercaya. Mangkono Paman Harya, iya pancen kaya mengkono. Nanging pirembugan durung rampung iki mawana babak anglayoni jujul hanyusuli. Tekane Petruk kantong bolong. Petruk sowan wonten negari Ngamarta. Iya Dursasana. Perlune Petruk lah kok arep madha karep. Madha karep niku lire kados pundi, Paman? Petruk diutus karo bapakne Semar uga bakal nyilih wujude pustaka jimat jamus Kalimasada. Kinarya bapake bakale mbangun kayangan. Semar arep bangun kayangan. Lah iya. Wong Semar ki nggo nguntale ora enek lho. Kok reka-reka kongkonan Petruk arep nyilih jimat jamus Kalimasada arep nggo mbangun kayangan. Kayangan badhake wiwo piye? Iki wis cetha ngegla kang tanpa warana. Iki Petruk njarak perkara karo para Kurawa arep madha karep supaya para Kurawa ora sida ngregem wujude pustaka jimat jamus Kalimasada. Lajeng kersanipun Paman Harya Sengkuni kados pundi? Tegese Petruk dadi pepalang. Tegese Petruk dadi pepalang anggone para Kurawa bakal murih ngungkih sarana ringking para Pandhawa. Mula kang mangkono dina iki padha budala. Yen Petruk Petruk kantong bolong rasa dadak kesuwen bandanen tangane srimpungan sikile babaten gulune karben ilang sing dadi nyawane Petruk satemah jimat jamus Kalimasada bisa diregem dening para Kurawa. Makaten Paman, ya pancen kaya mangkono. Muga-muga antuk pangasih saka Gusti Kang Maha Asih ya, Lik. Bambang Sawama kula wonten dawuh Paman Harya kaya padatan ya kulup. Matuwan jaba pisan dandan kaping pindho mlumpuk kaping 3 kabudalake. Surak siaga aja nganti ana kang kecicir. Lho inggih amit madal pasiran aja kaya bocah cilik sing dadi lakumu Bambang Sawama. Kumreh kang bala lumares kudaling krok wadya puswa warna-warna pusat nane saking
Mas awas. Hei.
Hi. Oh, Hey. Ho ha hi. As. Oi. Boy. Ho ha hi. Maju maju maju.
Nah, awas. Ah. Hey. Hey. Hi. Ah. Hi. Ah. Hi. Ah. Awas. Andhedel gayuh gegono Ori sang rama ndaya padyana yaksa gung cangkrama namane wel katak sini jejagi jroning mare Mbadha golam tanpa tuwa mina-mina jero jaladri mila gugu saben ari yen ora sisip sing dadi panduluku iki ndak sawang kaya petruk kantong bolong nitik saka lekering wadana jaiting nitra kang sarta tepunging wimbo kok sajak kaya bingung bilung-lungan ana apa petruk kantong bolong aja ndara panemban begawan anoman munjuk atur ya petruk ana apa sekawit kula dipun perintah kalian Bapak Semar kowe dikongkon karo bapakmu Semar inggih dikongkon nyang endi tumuju wonten ing negari Ngamarta. Saperlu ngampil wujudipun pustaka jimat jamus kalima sada. Kinarya bapak anggenipun kagungan sedya badhe ambangun ngayangan. Lah banjur sareng kula sowan wonten ing negari Ngamarta sowanipun Petruk anyarengi kalian Arawe Nalendra Mandura Prabu Baladewa ingkang sarimbit kalian Pendhita Sukalima Begawan Durna kalian Warangka Pepatih Ngastina nuningi Patih Harya Sengguni pinemunipun jebul
Nalendra Mandura Prabu Baladewa nggih badhe ngampil wujudipun jimat jamus Kalimasada. Inarya ngusadani negari Ngastina ingkang ing ripalenggan sakmangke nedheng ketaman pagebluk Mayangkara. Awi sing boga kelawan mastra dadi rame geger. Kowe geger nggih. Kowe karo Ratu Mandura Prabu Baladewa. Lanjur sing kok bingungi. Nek kula perkarane karo Prabu Baladewa tok nek kula nggih mboten wedi Petruk ora bakal mundur sejangkah. Lah sing dadi perkara, sing dadi perkawis niku bareng kula waneni tenan Ratu Mandura Prabu Baladewa niku lho. Kula sawang saking katebian wonten barisan segelar sepapan. Payunge megar kaya jamur barat tumbak nyerangap kaya Jati Angaran. Nora Pangling nika barisane Sata Kurawa. Sata Kurawa nggih. Nek nggur musuh Baladewa Petruk Turawani. Nek kon musuh Kurawa sing semono kae jenenge wong siji, musuh wong pirang-pirang, ora wurunga bakal kentekan tenaga. Lah kok sampeyan kok nyusul Petruk mriki? Iya. Aku dikongkon karo wong atuwamu, Kyai Semar. Iya. Anoman susulen anakku Petruk kantong bolong sajake Petruk kae lagi nedeng ke Taman Pacoban bakale ketekan bebaya. Alhamdulillah. Bapak ngrasakne apa sing dirasakne karo anake. Kula nyuwun tulung nggih, Den. Kowe njaluk tulung apa? Kurawa mangdepi. Ora wurunga niki mengke nek kula dikeroyok karo Kurawa sing semono akeh. Jenenge wong siji musuh wong pirang-pirang arep kuat kaya ngapa arep digdaya kaya ngapa sisip sembire luput katuranggane Petruk kelangan tenaga kentekan tenaga wekasane Petruk arep mati. Nek Petruk mati niki kepripun? Ayo dikubur. Mun jenengane mbok sing rada seriusan lho, serius lah nggih. Serius. Kula mang tulungi ngeten. Tulungi piye Petruk? Lah mang tulungi mang depi para Kurawa. Terus nek para Kurawa wis tak adepi. Lah mengke nek Sinuwun Mandura Prabu Baladewa maju, heeh. Mengke kula tak sing maju, Kurawa sing ngadepi jenengan. Iya. Mergo Kurawa pirang-pirang kula nyuwun bantuan jenengan nek Ratu Mandura maju. Ah niku bagiane Petruk, aku bagiane Kurawa. Nggih no. Nek ngono aku dhisik sing maju, jenengan riyen sing maju. Malah kaya wong sut lho aku. Ora langgung ngene iki. Jenengan depi Kurawa. Nika mosok karo Kurawa wedi. Ora perkara wedi akehe niku lho. Mang depi nika enten Kartomarma, enten Swatama, Jayadrata dan lain sebagainya. Mengke Ratu Mandura kula sing ngadepi ngono Petruk. Nggih. Ya Anoman ora bakal lali karo perjuangane wong cilik. Anoman saiki iso sugih, Anoman saiki iso sukses. Mergo biyen awit perjuangane punakawan kaya Petruk kantong bolong ngono kuwi. Ngaten niku. Jenengan ora lali karo perjuangane wong cilik. Terima kasih. Mang maju kula keploki keng kadowan. Ya aja kuwatir mundur Anoman kang bakal jumangkah kang satu Brembya Petruk. Anoman malumpat sampun prapting witing Nagasari. Mulat mangandhap katingal manut yayu kurwaking gelung rusak para lan kesmo.
Awas. Hop. Redo mawur mangawur wurahan pangarane ngajurit gong maguru kongso tata kaya butula war pangri ing turangga hesti menyang dwaja kang keter ora kata ingkang dwaja Alalayu sebit Walah tialah lamun ora sisip ing pamawas Wanara Kusika Seta Hanoman Rama Dayapati pancen bener iki Bambang Aswa Suta utama Aswa jaran Suta anak utama apik we anake jaran sing apik raimu. Lagi pisan pethuk wis nganak-anake jaran. Lah Purwodadi kutane pancen bener bukti lan nyatane kaya ngono kuwi. Yah pancen bener kuwi lelakon kepungkur ora usah mbok undat-undat saiki. Biyen saiki pancen bener aku anak jaran. Ning ora usah dirembuk. Kelemben roti-roti biyen saiki. Wah iya. Sumedya laku marep menyang ngendi Bambang Swatama? Goleki buron laron ora ana kidang kang sarta menjangan tutus satu kewan. Lah banjur Petruk kantong bolong rene. Apa dosa kang sarta kaluputane Petruk kantong bolong? Dosane gendong lupute dindit. Wani modho karep karo kekarepane wong Astina bakal nyilih pusaka jimat jamus Kalimasada. Kowe iki wong jaban rangkah wong Astina ora entuk ngregem wujude jimat jamus Kalimasada. Bali yen ora pengen tak babati barisan wani karo Bambang Swatama entek wedine kariwane niku. Wah. Ketemu cilik turun ndek kopat kapito buntute ulo tapane jero kemanuk branjangan. Bambang Swatama biada damel sati kawaja takut dosa kaluwan. Hei. Hei. Ya. Hot. Ya. Ha. Ya. Yo! Yo! Hey, yo! Yeah! Hop! Yo! Hop 찬다! 아이! 아! 요! 아! 요! 요! 에이! 아! Yo! Ah! Wah!
Aduh, mati aku. Yo, yo, why, yo, hey, yo, ho, shot, ho, ha, hi, paya, ho. Ayo ngadep sih. Yo, cepol dia jamu kowe. Belum dari what yo. Mati aku. Wah. Sekti tenan kowe sengkono. Oh. Ha. Ha. Hey, ayo. Wah. Wah. Yo, pato mati aku. Hoi. Oh. Hei, tanda kowe. Lo. Hei, at blunter ki. Ayah. Hot. Ah. Wes, ayah, oh, ayah, hey, yo. Awas, ha, ya, wah, what, ya, hey. Awas, hey ho, yo, awas hey, hey, waya, hey ya. Yo, wah, yo, hey. Tepiah dada manoman cobanen. Hopha. Yo. Hot. Hey. Ya, ho, ha. Hey, hoi, hey, ya, wah. Awas. Iya. Wah! Hot aim. Hopet. Wah. What it. Hey. Hit. Ho, he, ho, hey, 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 wait, hey, hiya, ah, ah. Hey, yo, ah.
Ayo. Hei. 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 Ha ha. Ha hei. Ramingkat mati kowe. Heya, wah. Boleh kowe dari rica-rica kethek. Ayo. Heya, wah. Hot head. Heya, wah. Hey, hey. Hot. Hey. Oh! Wah! Awas. Iya. Hey! Ha! Oh! Renanggana sentan endo den palangi terpat kikre aku satria bedaya barang mati tak wujuti setiaku jroning ati yen mati beliwang awit sun labuh bangsa hanjrah arum asma reki alam dadi saksi sen prawira Hey, ya. Wah. Hot. Hau. Hanuman kuwi. Iya, Jayadratna. Wah. Mundur ketandangan Ratu Sinduh ora sah ngembelu ndasmu maju kepara ngarsa legane atimu. Wah. Edan sumbarmu kaya iso ngemut wesi teyeng. Ayo cobanen. Weplo. Wah!
Ho. Hey, what? Wah. What? As. Hey, hey, what? Hey, oh, hey. Wow, wow. Not. Ah. Yo. Wah, wait. Hold. Flash. Hey, wait. Oh, shot. Ah. Put up. Wait. Wait. Hey, hey. Oh. Bah. Oh. Wap. Hey, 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 ya. Yo. Ho. Get. Wow, hey, hey. Wow, wow. Wow. Ah, ya, ya. Yo. Wah. Oh. Sri Baladewa Narapati duwe Nareswara Kresna kalangkunging tresnane marang Sang Dyah Danon Jinawi Ing Mitra Kantong Bolong sacake kowe wis bosen ngemut legining kula jeleh nyawang soroting Basanta wani ngadepi Nalendra Mandura Prabu Baladewa sing kula waneni dudu Prabu Baladewani ning sing kula waneni tumindak Paduka ingkang sewenang-wenang ora nyawang wong pangkat apa wong melarat yen sing ngajeni sapadaning urip Petruk yo tetep bakal ngajeni ning yen Sugiya Njara Langit Sugiya Sundalakasa karo wong cilik suwiyah-wiyah Petruk tidak bakal takut kuya kowe ora wedi mati musuh lawan Prabu Baladewa ora bakal wong mati niku wajib padha-padha uripe besok mesti bakal njajal sing jenenge mati edan serep sing dadi nyawamu mangketok saking Aji Jaya Kawijayan sampeyan mati saiki apa sesuk ndak anggap padha wae sapa bener bakal jejer sapa salah bakal seleh trolong nenggulun jengkelang kuwi bangsat elek. Oh. Ayo, sida mateni Petruk ndak kok. Malah bingung ngarepe dhewe lho. Bu Ajir iki nenggalaku ndi nenggalaku? Mau ketoke tak cangking iki. Wis genah ceblok ning dalan kuwi to. Ora ana nenggala lugara sing bakal ngilangi nyawamu Petruk bangsat.
Arep gelut malah rebyek dhewe lho. Lugor aku ya ilang. Iki jane senjataku loro ki ning ngendi? Wis genah nenggala karo lugoramu iki dicolong anakmu Wisata kuwi. Didol-dol sak payu-payune kuwi ning pasar kuwi. Wis genah kuwi. Ayo sida gelut ora? Wah, ketrawasan Palatewa kewirangan. Mudiar ora kowe. Bima wang-wang kunta kumbul patang ngeti sayang gongkara. Sayang gongkara gadanira mobat mabit. Ndaran jadi mati. Iya Pitruk. Lerono nanggonmu padha regecekan karo Koko Prabu Baladewa. Nyuwun mangapunten, Ndara. Upami Sinon Mandura mboten ngawiti Petruk inggih mboten badhe ngladeni. Aja padha nyalahke siji lan sijine. Kabeh keputusan babagan sapa kang disili wujude Jamus Kalimasada bakal diwedharake bendaramu Puntadewa. Nyebar godhong karo sabar sautara Pitruk. Ngestaken dawuh, Ndara. Kan samar pamoring suksma sinuksma ya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyap-layap. Kados pundi cethanipun Ndara? Ndara sinuwun punta Petruk. Sabubare panjenenganing sun tapa brata maladi hening mring Gusti ingkang Maha Nasa. Ana wangsit kang ndak tampa, wangsit mau awujud pitukon utawa syarat. Maknanipun kados pundi sinuwun? Ora ngemungake kowe lan Koko Prabu Baladewa. Sapa wae bakal ndak ambili wujude jimat Jamus Kalimasada lamun bisa mujuti syarat sarana utawa bisa mujuti kang dadi pitukone. Iya kuwi wujude kembang kang ingaranan Sekar Jati Wasesa. Sekar Jati Wasesa kapara nyata Petruk. Nun inggih menawi mekaten kalilan Petruk nyuwun pamit badhe wangsul wonten Karang Kadempel. Sapermatur dhateng Rama Semar babakan syarat wujuding Sekar Jati Wasesa. Iya sing ati-ati laku Petruk. Selawase urip wiwit Jabang nganti Cerapang Werkudara durung nate krungu kembang kok jenenge Sekar Jati Wasesa. Nyatane wangsit sing tak tampa mangkono Dimas. Wis ayo enggal bali ana ing praja. Sapa wae kang bisa mujuti Sekar Jati Wasesa muga bisa andayana katentreman tumrap negara Ngamarta Yudi.
sarta dadi pancatan timbuling Yayi Janaka kang sawetara suwe murca saka Ngamarta ngestokake dewe marep kakangku. Kandang Sri Baladewa nenggalani Ratinusti ngasta mungguing arengganing swandana ya jagat dewa Bathara jagat Pramudita musuh Petruk sida kewirangan Baladewa pusakaku nenggala lan nugara isa ilang iki jane kepiye iki ora bakal ana sing bisa paring pitulungan marang Baladewa kejaba mung adiku Yayi Kresna ing Ndorowati. Merga adiku Kresna minangka dadi pengawakaning Sang Hyang Wisnu wis ngerti sadurunge minarah. Yayi Kresna pusaka kunenggala lan lugara ilang Yayi. Janji Yayi ora bisa paring pambiyantu tumrapun Kakang, ora sakaku dulure Baladewa. ora mikir Yayi Kresna pun Kakang sing teka Yayi. Yen tak rasa sedina kaya setahun Rana rene kaya wong bingung. iya iya alhamdulillah wa syukurillah. Wala haula wala quwata illa billah ma ba'du. Sik leren. Tahe bapak dijok le. Selamat pagi Mas Gareng. Wah. Pagi dhewe, Tru. Pagi Dek Bagong.
Lagi juga Mas Petruk. Alhamdulillah. Bombong kaworan bungah isih iso ketemu ning Pathet Sanga gara-gara heeh ya Le nggih. Bot-botipun kula sak rombongan mundi dawuh saking Bapak Eko Wahyudi kang sarta Ibu Antik Nur Lailiah sak gutrah anggenipun kagungan kersa inggih menika ngitanaken utawi nyupitaken ingkang putra. Heeh. Putrane sapa le sing wis disembadani dikitanke? Nuwun inggih menika adi kula Ananda Muhammad Rafaza Aska Wahyudi. Punika putranipun Bapak Eko Wahyudi. Sak menika sampun kasembadan dipun kitanaken bengi iki rupian-rupian kari hiburan. Oh ngono. Wong Jawa mbiyen ana sing kandha ing lairang udi karya ing batin langesti Gusti. Maknane piye Le? Maknane ketoke seneng-seneng, ketoke rupian-rupianing batine melekan diniati tirakatan riyadohan, gitu. Ndongake kang wis kelakon disupitke di Arafah, mugi-mugi dadi putra kang soleh lan utama. Amin ya rabbal alamin. Mar-marme wong tuwa wong Jawa mbiyen nek duwe anak lur lanang. Lanang terus bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa. Menika bombonge wong tuwa ngungkuli munggah swarga. Weh ngono ya Le. Mula kanggo Mas Gareng Dik Bagong piye Le? Ya Mas Petruk. Kula nate sinau nek pengen dadi menungsa sing slamet donya nganti tekan akhirate kudu bisa nindakake bekti 5 perkara. Nindakake bekti 5 perkara Mas Gareng. Bekti 5 perkara kuwi mau apa wae Mas Petruk? Ingkang angka setunggal. Nuwun inggih menika bekti kelawan agamane, tembunge mawon agama menika ora agama menika rusak. Sok sapa menungso sing kanthi tumemen ngrasuk marang agamane nindakake kewajibane ngedaya apa sing dadi larangane fa insyaallah bakal ketata sing dadi uripe ora kesurang-surang nyemplung ana juranging kanistan. Agama menapa kemawon menika sae, agama menapa kemawon menika becik, ning sing ala menika kadangkala menungsane. Wah, ngono ya Le. Menika bekti ingkang angka sepisan. Ndungkap bekti angka kalih nuwun inggih menika bekti kaliyan tiyang sepuh, becik rama, becik sibu. Utamane wong tuwa madon mergi kang gembol utawi ngandhut wujudipun jejabang dados lantaran kula Mas Gareng Dik Bagong weruh padhanging jagat raya menika nggih namung sibu. Mula kudu dibekteni tenan, ya. Sok abad Nabi mawon nate tanglet kalian Kanjeng Nabi. Sinten ingkang kedah kula bekteni? Kanjeng Nabi paring dawuh ibumu lagi bapakmu, ibumu rambah kaping 3. Tegese menika nengenaken bekti kalian tiyang sepuh utamanipun tiyang sepuh wadon menika prioritas sanget. Wah ngono ya Le nggih. Lah bekti angka 3 nuwun inggih menika bekti kalian mara sepah ingkang sampun nambut silane ngakrame utawi ingkang sampun rabi, ya. Mergi ya mung mara tuwa sing menehi kenikmatan donya tanpa timbang wujude bojo. Wah, ngono Dene bekti angka 4 bekti karo guru. Guru minangka dadi wakile wong tuwa. Sing ora iso nulis dadi iso nulis, sing maune ora iso maca dadi iso maca. Kuwi kabeh mergo labuh labete wong guru, ya. Guru. Dadi ning kene iki Astabrata ya akeh sing berprofesi menjadi guru. Sing ngendhang kuwi bengi tanggapan awan dadi guru. Wah, lah dalah. Mula Mas Arya iki jan luar biasa. Sabare kliwat ukur. Mergo guru menika digugu lan ditiru, gitu. Digugu ingkang dadi ature. Digugu sing dadi ature lan ditiru sing dadi perbuatane. Dadi tepo palu kuwi ayo. Ndungkap kang pungkasan bekti.
gangsal perkawis nuwun inggih menika bekti dumateng undang-undange negara. Fa insyaallah Mas Gareng Dik Bagong nek bekti 5 perkara kala wau dipun tindakaken kanthi bener becik fa insyaallah menungsane slamet dunyane ya slamet tekan ngakhirate. Amin ya rabbal alamin. Menyelam sambil minum air gegojekan. Salam-salam karo tetembangan. Ayo. Ki ana WA ya. Sama-sama terus. Sing isih memantau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu. Kru Asta Brata mugi pinaringan seger kewarasan anggenipun angayai wajib anggelar pakeliran wonten Ratambaring Sawan Nganjuk mugi selalu antuk kaberkahan saking Allah taala. Matur suwun saking kula setia memonitor ya lumantar channel YouTube Asta Brata Media nggih matur nuwun. Ana meneh ana meneh. Ndi mau monitor Mas Lang Bapak Mari Sugiono Surabaya. Ngrasakaken podang kuning. Iki mau sapa ya sing anu ki mau. Wo FMA iki mau. Sapa iki jenenge? Pak Wari ora tau absen iya. Mesti WA ya. Yo, saiki ngaturke tetembangan. Heeh, aku pengen suwi ndak anu. Aja lamis Mas Satya. Iya. Sok Adia izin lho sesuk. Iya, ya Adia. Iya. Sing gendari siapa ya? Iya. Mas Heru dipun bawani aja lamis, Mas. Nggih, alon-alon waton kelakon sareh-sareh watone pikoleh. Monggo Mas Heru. Dalang muli ra dirungokno. Ngowoh ae. Iso regejekan dhewe. Dirungokno to ngono. Lah iki lho. Jangan lamis. Iya, itu loh. Ya, monggo.